Sarapan guys, Pak Su sarapan sego pecel. Nah, sambelmu didewekno sih, meledak mbok suntak. Olah kayak pireng ya ngisore. Sego pecel guys. Segane kok nyelot sak prit. Nek ben 5.000 ki sak hidrak. Saiki sak prit. Biasa ya guys. Oh ya duit 5.000 kan sak piro. Tak ndelok banyu tangkel ya. Dinda ana sarapan Din. Ndelok banyu tangkel, tak ndelok banyu. Iki kok Dik Dinda. Terus iki gorengane iki mau tumbas gorengan telo, tondo royal, gethuk goreng. Iki arem-arem. Dhisik gak masak guys, tumbas rica-rica karo oseng-oseng jeruan bubuk. Gak masak dhisik. Wes pembukaan, Bro. Urung salamnya kali. Tak delok ben bakso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakso sarapan guys. Monggo dari sarapan semua pemilik olan yang ada di Indonesia maupun di luar negeri, monggo sarapan guys. Sego pecel. Susu sarapan sego pecel. Ya, apa kok mlebu ae, betulnya di jowo kok. Hah? Kok kamu begini aja ya, kita pengen salah. Guys, kisah sarapan arem-arem iki kok ben Dinda. Karo gethuk kuwi, aku sarapanku ki ning kono ya, guys. Jam 8, setengah 9 wis sarapan, iki marem-marem. Ide iki ceritane iki sakjane kan dikon kocek jagung. Tapi wong aku wis apa guys, duwe tanggungan matun, dadine yo aku anune matune yo guys. Wis tak tinggal 3 dina ning gone Mas Arif. Iki DC lanjut matun sing Pak Su ning pasar. Pasar guys. Pasaran. Nah, sebenarnya enak ya. Banyak perot tenan ya. Banyak perot tenan. Alhamdulillah guys, tekan lokasi. Montore tak cukupitno ning kene. Aman ya guys. Iki anggotane berlima. Yo. Widu iki lho guys, awake pinggir ratan iki lho, tapi sukete ya ora umum. Motore yo ketok. Segane gak digo kek kene ya, Sri. Lendi sawake gak hidup pinggir ratan ki ya. Lah ya jane sarapan tak kono. Kene genah lek Sri. Kok munggah rene lah ora apa-apa Mangane kene yo. Iya. Alah nyawang dirupung semut mending nek timbangane lu centel lo kene, Mbah Tok. Atuk centel lo motor kene lah lho, Mbah. Kula titip sepeda motor nggih. Ganggu mboten?
niki. Lah kula cepetke mriki ya. Nggih. Titip nih. Iki ya tenagane Pak Jok itu, Mas. Wong bar matun kon ndiren ngono terus ngalih rene iki, Dik. Alah nggih lah tak buntel iki lho, Mas, kok iso aman. Ya aku mateng go apa sejenenge perang. Sedih po. Lho anak Pak anak pete ya anak. Anak banyune. Yo maksudnya ya nek. Yo iki ya, Mbah, sing diwatun ya iki. Iya. Ngene iki tak truk-truk sing do nginep ngono ki apa piye ya, Lek? Oh, telu ki lho. Engko sarapane rono neh. Lah wong sego digawa rono rene kok. Mangane ning kene ae. Engko di cipuk. Walah lah, sukete lah kok kayak gitu. Mbak saya lagi pisan ki ya. Nggih. Walah iki lho ndek ingi Mas. Lah iki tanguk pisanan kae rek Mbah, gak ning kene iki aku. Pisanan. Doprok. Sukete kaya ngono kae, guys. Ya Allah. Sukete kok ngono. Aku yang doprok ya. Doprok entuk sepiro Lek? Ora Sarapan, guys. Wayahe sarapan. Iki dhisik nyabrang ratan neh mergo bontote jek ning kono. Tak tinggal. Ngene kancane iki dikek kono. Tapi iki dirubung semut. Semute agi. Nggonku tak tinggal ning motor. Mari posisine yo ning pinggir ratan. Nang tak ajak sarapan sebelah kene ora gelem ning kene. Isin jere, guys. Apa ki cedak restoran isin. Kok Anggit kok tak jak lungguh jejer-jejer ning kene ngono ae. Tak gelem. Kok sini-sini wong edak restoran jere. Edak wong yo ora njaluk ya, guys. Mam bontote dhewe-dhewe kok. Ribut. Sing sijine wis lesu. Anak-anak sekolah olahraga. Ngetan. Iya. Aku mau dilewati Pak Su, guys. Dibel dit. Tak ngerti kok. Oh alah. Semangkat ning pasar. Ndiah lek tempate mang jane resik ning kono mang. Tadi di si lampu abang. Ya apa? Ambil terong. Nek goreng Mbah. Kene golek sing resik. Semut bocah sarem semut. Ndi? Kene iki semut iki, Mbah. Ate aku nggawa kaya nggone gandul ae. Hei, Apa? Lho, kalau diceluk sapa kae? sarapan, Mbak. Iki dilepokno HP iki sok. Sapa rek nyeluk? Mbah, ngono sapa, Del? Endi lah? Ijo iki cah cilik ku mau lho. Pak Guru ya. Heeh, sapa? Lah nek Anu tambangi, wis apal serintil, Tek. tambangi. Walah iya semute agih tenan. Alah wong do ngayal dijak sarapan ning kono Ya. resik kok do moh. Ono lho ngene sintil. Lah kene rek mau. Suketan. Alhamdulillah, guys. Teko omah kok langsung gremes dan mendunge.
Kok kono ki wis gremes ngomong ya. Ya sik tampani ya. Nek dompet nek. Aduh, tanganku cantengan ki aduh. Rono. Aku tak metu loro mah. Bar ngepel. Wong balik ngetan ya apa aku nek gak ero. Balik ke pasar. Dhisik gak roh, guys. Tapi nek mangkatem aku sampean ngulon aku roh, Mas. Ya kok alhamdulillah ya, guys, teko omah langsung gremes. Ning dalan ki wis teletik ngono. Tapi cedak kok. Atone dhisik ki cedak karo mae dhisik ki. Paling yo nek gak 2 menit yo 1 menit wis tekan kono. Lokasi ini cedak, guys. Emang di WA tante ki enek opo urung tak buka. Wong itu orangnya keli HP ning kono. Para yo semudan-mudanan ya, guys. Ya ini wis jam 11 wis kudu udan. Nah ya, mendung potong. Wah, Bukan kayak teko omah. beres saya teko omah. Kayak jujune lho, walah segane ki nek cek ngono, Mas. Tak dulu. Pada mana yo? Ya, gak mulai pada mana? Agak lu omah. Lho, makan go ndi? Alah pinggiratan cuma ketok no. Lho. Lah aja lawat nang e. Lho, lah mbok liwati kok ndi? Apa? Kudure piano. Iya, pinggiratan cuma lo ketok kok. Wong Pakde lewat ngulon ya roh. Lah iya rek. Dalem. Makan sekolah? Iya. Oh alah. So guys. Sandal iki kabeh. Ngene iki san kulino ning awor kereta api nek ape mulih kan enek tengerane kereta sing rupane ungu kuwi ya. Tapi iki adoh kereta ya. Sesuk HPM sing tululit ki tak adane sak ya. Wis tak buntel plastik kan kuwi. Sok karek nggowo. Ya guys. Ngene iki mang ape gak mangkat nanti ya dhisik iki eman-eman ngono Mas aku ki. Mosok ning omah sesuk tengok-tengok paling kok ya turu. Mending sak jam 11 kan ya wis entuk hitung ngono lho guys maksud iki. Wis tuk dik 50.000, engko ning omah ya cek sak sore. Oh, ya. Dadine iki waktu adalah uang. Prei nggo eman nek. Kayak ya. Tak mandi. Mandi dulu. Persiapan guys, kita sih harap nyayur temu, tapi kembangnya iki temu purot loh kembangnya ini guys. Walah nek disayur kembangnya iki malah suwet depe pol. Gimana sing tak tumbas emang kembang, makanya dhisik ngerti nek enek kembangnya langsung gercep tumbas. Waloe wis tak irisi, tak dakok ning kulkas. Desuk kan dhisik urung sempet sayur. Dadi nek engko tak sayur. Kembange. Walalah, jos cis pokoke. Wis do kembang niki, guys. Ya ambune iki wis walah semerbak. Kembang temu ungu-ungu. Iki sing cek montong. Niki nek wis mlekrok ya ngene iki. Pak suwe wis rebahan ki lho. Bubuk tiang. Iki kelapane sakmene ambane separo
6.000. Engko tak kelo karo waloh terong temu. Kelanku sore ya. Sampeyan wis bar mangan mbok apa, Mang? Mbok sambel jengkol, guys. Dhisik kan tumbas sambel jengkol, tumbas rica-rica. Hawane wadem ngono, guys. Kudu mancal kemul ya niki. Padahal jam 12:30 lho. Tapi hawane wadem sing ngene gak metu blas ket esuk. Ket mulai dhisik jegur matun mang sampai balik iki malah udan. Dadine kondisine iki rasane ning awak jemborok. Dek habis ketoke rene, guys. Bene. Halo sayang. Iyalah, iki lho, napaan sih? Kilo habis kan? Mie ayam le. Piye? Cek Kong. Gelem pura aku kok antrine nganu. Iki lho mami, Mami apa Mas Arif. Ya. Ada bom cek ketok iku. Cek ketok iku bungkus. Iki ape preksa? Iya. Ecel mbeni kencur kayak uyah kuwi lho. Kencur diceprot, jupuk banyune terus kayak uyah sithik-sithik ngono. Nang dijupuk najang le. Nggih. Piye? Pengene piye? Pengene ikut. Hah? KPPS. Engko iya engko ditermbahku. Gak cocoplok lah kaos keke anyepi ning kene. Nggih engko ditermbahku. Ning gone Mas Ajis le. PS. Nggih. Aja nangis ya saya. Ini mama peluk cek mama. Iya diterno PS. Diterno PS karo Mas Ajis. Gak dimam sik mine. Hah? Alhamdulillah ki mau dapat rezeki, guys, dari Mas Arif. Iya. Mas Lalimantan. Bar ngempe Imam Kuli, ndame ajeng, Dok. Iya. Iki lho kok habis ngepas itu. Angger rene kok selawase nek ra Mas Ajis kok ora. Oh, alah. Apa jeruk kuwi mari ora nek wohe cah. Jeruk pecel kuwi dikek uyah dibakar ngono apa piye nek ngono kuwi? Gak yo ngono kuwi. Oh wis. Lah yo. Oh, tare watuk iki wis ngono kuwi kok. Watuk iki nek jere wong tuwek-tuwek mbiyen nek urung sak pegel-pegele dhewe iki urung mari. Nek urung sak ngaleh-ngaleh dhewe maksud iki. Ndang dadi pangsek Gus. Pak mi wareg. Aku tak ngejupno sego tak masak sayur temu mbek waloh. Ngono ngenteni nek sore-sore kan sesuk wis karek manasi ngono mikir. Dinda tak kon ngecupno sego neh, Nduk. Engko nek Mas bar preksa iki Mbak Ana sing ape preksa iki, guys. Watuk iki mbah jek solusine, guys. Watuk iki apa sing mari manjur kok jere sekeh obat keh ramuan Jawa wis di nganu kabeh kok ora nek sudone blas ya nggih ape diperiksakno. Obat apotek apa wis di tepis kabeh kok ora mempan. Lah wis daftar. Engko antrine suwi pula. Gak dipangan sik iki, kok adem gak. Heh? Alah kok yo watuk barang. So. Wis wong iki ra tau ning omah. Pak ndek sore rono aku ape melok wis urung adus, urung mbah-umbah. Iki lampune rek gak dikakne piye. Nggo jaket tak ya gak adem nek mulai bengi, jaket kuping iki lho. Ademe kok ngene kok. Reksa, guys. Biasa ning ngene Pak Wahyu. Ya dia habis ini urung ning gone Mas Ajis ngono kok. Marem kae engko. Demat goleki mbuke, jare mbuke tabrak motor.
Duh, tabrak mobil. Mobilnya siapa? Pakku. Oh, alah. Iki lho Pak ngono. Ku pitik Mbah Lani kan? Cepat soalnya. Hah? Haknya. Dipek nah ya. Heeh. Piro kabeh? Terus bujuk aku kocak ke piye. Nek dicokot. Heeh. Lobang. Dicokot pitik ngono. Heeh. Mboke sing nakal. Heeh. Iya kubeh. Iya. Wah, lah kuwi beli nganu berdarah kuwi ya. Heeh. Tutup tetek. Apa ini? Tuh kok lompat deh. Ya sibuk. Tunggu lihat. Lah pitik iki nelek apa ora kene? Kok bisa deh. Ning anek ada ya yo. Berarti Pak kakak ya. Bujuk wah pulang ya. Pulang. Ke Paulang. Sono. Ditabrak motor apa ditabrak mobil? Iya. Mbak ngantong. Dah lah ucul saya. Hmm? Ucul. Ini. Kuwi. Bar-bar dipek kakak ya. Lah mboke nanti. Mbak mati. Nek nabrak nanti. Satu. Rata no. Heeh. Satu pun. Satu pun. Buat tidak mantel sayang. Iki lho ucul neh. Alah. Pak Kak. Tapi mau landi. Enggak nanti. Bilang kok belaju. Aduh. Kata mama. Pakani aduh. Nih. Dipakani. Mama teh. Lah wae beras ya. Wae beras. Ama teh. Alah ucul neh. Ucul. Ini. Kuwi. Gua. Piteke rupane piye mboke? Rupane piye mboke rupane? Merah apa putih? Merah. Merah. Heeh. Lah terus piye? Terus dibelah. Kono Eh, udah. dibelah ngono. Kita kono. Sing belah sapa? Sing belah Mbah Lani. Oh iya. Pakku lagi. Mana pakku lagi. Apa sih? Lah aja ning kono. Belah ning kono ngono. Heeh. Lihat tu. Dibelah Pak Ju. Aku. Lah ucul neh. Kak. Mati tu. Oh, ala mbok duduki ya mati engko ya. Kalau grinding teko kono ya. Kalau kurunge rono parahe. Ala kok dipangan tikus ning kono. Bawa kayak beras kayak kono lho ber mangan. Ber mam. Alah pek Kak. Ayo Pak dipek. Kemang wis bar mandi ya? Sing ngedusi sapa? Ayah. Oh. Paling bar kecek paling iya. Ya. Kuwi sore kecek ning kono. Heeh. Lah terus Terus aku tak kono. Satu. Tapi kelas mati piye. apane sing mati? Aku paling ini ya lo. Ora tiba lo tiba. Kowe tiba ning kecek ya? Ke. Tiba klak lo. Lo
tuh. Pas udan-udanan kuwi. Heeh. Oh. Tuh kono koyo tidak. Halo. Lah cuti ki tek urungane. Mama nanti sa. Mama nanti. Amat. Lu lah mbok kurungi 2. Mama nanti kerja. Golek du. Mbok tumbas apa? Aja ngono nek muser siramu. Lah lesu ya. Emang mbok dusi ya? Teles kabeh lare. Itu sih kan. Mbok mandeni ya? Di tangan, Oh, kuku tangan. nganggo tangan. Lah ayame piye? Kanyepen. Mana pun. Dicuk nganu di peme biar gak kanyepen. Gitu. Gitu. Kok guru. Ke papa ya? Kakak. Mana kita lah? Kita Melayu. Biar dipek kakak ya. Nek mati, gak iso ngopeni ngono. Oh lah. Kakak gak iso ngono. Gak iso makani ngono kakak. Aduh, gantap. Aduh, gantap belut. Aduh. Anak jol tak pek. Pek kakak. Aduh, ikan aku. Anak. Ikan aku nanti. Lah ucul cah. Lu nangis engko. Aduh, lalu tegun, mama. Kakak ya, kakak, ya. Ada kakak. Begini. Kakak iki gak iso makani iki. Tilak loh. Oh, alhamdulillah. Koak. Mbok dusi ya? Oh, aja kanyepen. Iki hanya penulak. Kuda aduh, Boe melayu aduh. Iki kecak kan sekolah. Kecak. Sopo kae bene? Ayahku. Pak Kak. Aduh, ya kamu. Sabut berarti. Aja ngono ta. Nangis gitu. Mbok Gorono.